sayang bojo yo ngapiki awakmu dhewe. Karo kaya mbok sayang kono akhire sayang. Jadi sebetulnya kabeh amal apik iku mesti balik ning awake napa? Piyambak. Wa akhadatha lan ngalap sapa Umi Musa ha ing ujrah nyusui anake dhewe, tapi yang gaji dikira wanita bayaran. Kena apa ibune Nabi Musa mentolo nampa opahe padahal menyusui anaknya sendiri. Mergo li annaha krana sak temene ikilah dinar iku malu harabiyin anggap ae donyane kafir harbi. Mane kena disalam tempel wong fasik wis niati dinggo wong fasik malah dinggo elek dinggo wong saleh dadi saleh. Lah anak nasib elek ketularan dadi fasik. Mergo rezekine kok wong fasik berarti ra wali kok terkontaminasi. Tapi nek kowe ahli fikih jan ngoten. Kula bolak-balik fatwa teng mriki. Paling angel ngadepi duwike wong fasik. Ana wong biasa mabuk, biasa medok, terus pas sadar salam temblek ning kowe 200.000. Mbok balekno nak kumat fasike dienggo biaya fasik. Mbok lebokno weteng wedi ketularan fasik. Mulane rumus gampang lomo, wis gak ono fakir miskin, gak ono masjid, wong ora roh kahanane fasik. Mergo nek dipangan fakir miskin tetep dadi halal mergo darurat. Tapi kowe balekno ya haram, engko kuwatire dienggo kekuatan fasik. Mbok pangan dhewe ya haram, kowe ora pati mendesak kiai kok doyanan. Lane jare bapak niku kowe nak kepenalim iku pokoke cuma sing mlebu weteng anak-anakmu dhuwitmu dhewe. Utawa umpama dhuwite santri utawa dhuwit salam templek ngenteni nganti lesu mutor. Nak nganti lesu mutor umpama haram ae dadi halal mergo wong lesu banget iku paribasane mangan barang haram ae dadi halal mergo napa mutor kepek. Lah saiki wong kok ora mutor permangan tantu permangan lah iku sing mari haram iku mergo wis donyane syubhat mangane tantu. Lah yo kere ora wali wae. Jenenge kere iku kudu napa? Wali. Ora di dunya dihisab apane. Sebelum wong marah zaman akhir malah luwih entek akeh nak mangan. Timbang sing napa? Sugih. Iki gedhe wong melarat dosa ndukung nemen-nemen yo kliru wong kelakuane mundho ngoten. Ora niku riyen zaman BLT niku warung-warung kok kathah sing nate ngaji bapak cerita angger wae BLT niku. Montok 300.000 ora tok omah, terus do marung sate mulai kare 50.000. Ngene ku bapak takoki, ora mulih itu. Niku iki pokoke mangan enak riyen mengke luyane digekno. Bojone mbok haramno iku sakake mbok halalno ya kelakuane ngene iki wis ngene wis. Dadi ngeten nggih masalah malul harbi. Mulai dulu lama itu enggak henti-hentinya ngendikan anggap bae iku penyitaan. Di misale kados Freddy Budiman duwe dhuwit 1 miliar. Terus digekno kiai atau digekno polisi misal. Sajane polisi ini secara hukum syariat boleh nerima uang 1 miliar dari Freddy Budiman. KPK haram menangkap. Cara fatwa fikih lho ya. Loh, kowe aja kaget ngomong barane. Karena dengan diterimanya 1 miliar di tangan orang baik, berarti ada penyitaan aset yang potensi dipakai keburukan. Paham ya? Tapi kalau itu dianggap begitu betul, uang itu lalu dilaporkan ke negara. Kalau kiai harus dilaporkan ke misalnya lembaga-lembaga sosial. Tapi hukum tetap jalan sesuai aturan, bukan itu menjadi suapan, menyuap sing dadekno tidak tegas terhadap hukum. Karena kalau Anda tidak menerima berarti Anda membiarkan orang fasik masih punya uang banyak. Artinya masih punya kekuatan banyak. Jadi memang masalah-masalah itu tadi. Fir'aun punya uang tiap hari 1 dinar dikasihkan ibunya Nabi Musa. Uangnya Fir'aun itu haram. Nabi Musa ibunya menerima itu karena kalau harta orang harbi di tangan mereka tetap dipakai kekuatan kedzaliman. Kalau di tangan kita dipakai kesalehan. Mulane kalau bolak-balik matur sing mari halal iku saleh mun ngatur. Sing mari halal iku saleh. Saiki kowe saleh ta ora ya ora roh. Tapi kan oleh ngaku saleh. Nek ora saleh ge ngaku apa? Jadi pancen paling angel gitu. Terus teng Mesir niku nggih Al Azhar kadang untuk sumbangan macam-macam. Kanjeng Nabi riyen niku nyurati raja Mesir mboten purun Islam, tapi ngekeki hadiah Nabi kathah, termasuk riyen model riyen ngekeki hadiah Maria Al-Qibtiyah. Ditampi. Pancen paling angel tengene bab-bab kula niku nganti sakniki nek ketemu pangeran jeng ben niku pokoke anut fatwa sing
Kalau baleni malih, anut fatwa sing didhawuhna ulama, kalau baleni malih. Jadi misalnya sampai untuk sumbangan ke Amerika atau ke Australia untuk pendidikan, mbok tolak ya oleh sanggep ae ke waroi. Waroi mbek goblok maksudnya. Dari segi waroi bagus, artinya Anda tidak memakan harta orang haram. Tapi dari segi fikih strategis kamu bodoh karena kalau harta tidak dikuasai orang soleh, kembali ke yang tidak soleh, potensinya tidak soleh. Jadi itu masalah-masalah yang jadi perdebatan ulama-ulama fikih mulai dulu. Mestinya Anda menerima, anggap aja penyitaan, kemudian dari penyitaan itu digunakan sesuatu yang pasti baik. Lah anakku khawatir subhat yo aja mangan, anakmu juga keluargamu juga. Tapi aja balekno kok dienggo maksiat. Ya pokoknya walhasil aja nafsu, ya angel tenan. Buktine ketika Nabi ngendikan sok ben umatku iku buka kunuzu Kaisar Romawi sing naklukno Palestina iku sok ben kalah mbek umatku. Ketika ada Nabi walatun fikunna kunuzaha fi sabilillah. Lalu aset-aset itu menjelma atau akan diinfakkan oleh kalian fi sabilillah. Dulu misalnya istana putih. Istana putih itu tentang Philadelphia sing sakniki nderek Jordania. Niku riyen sing buka Umar. Riyen andarane yo Qasrul Bayda. Dadi White House sing teng Amerika niku niru Philadelphia sing teng putih Jordan karena kota Kristen. Riyen Nabi istilahnya Qasrul Bayda, gedung napa? Gedung putih. Mergo wonten batu-batu putih teng mriku. Intine dari istana kekafiran ketika ditaklukkan Umar langsung menjadi misalnya masjid atau tempat ngaji. Padahal semua fasilitas itu dibangun dengan harta haram, tapi kemudian setelah ditaklukkan langsung menjadi tempat ibadah, menjadi hal yang halal. Kamu nggak boleh menyoal ini dari harta yang haram kok ujug-ujug dadi halal. Wis ora usah ngono. Mergo nak mbok penggel iku kabeh wae Allah Subhanahu wa taala. Kaya Nabi Musa diundat-undat Firaun, alam nurabbika fina walida walabista fina bin umurika. Musa kek wani aku cilik tak rumah aku. Kowe mangan nganggo donyaku. Pangeran bela nabine. Jare sapa wekmu? Wekku jare. Jare sapa iku donyane Firaun? Donyane sinten? Allah Subhanahu wa taala. Lah padha, kira usah takok kena apa nabi nak perang menang kok donyane wong kafir disita. Iku ora berarti ngrampas donyane wong kafir. Ya cara lahir kowe wong kafir, tapi hakikate wae Allah Subhanahu wa taala. Dan nabi kalau tidak menyita malah salah karena membiarkan harta milik orang kafir dan nanti dipakai kekuatan, kefasikan. Itu beda mek perang kados teng Syria sakniki. Riyen perang riyen iku enak. Sing Kanjeng Nabi mesti benere, Abu Jahal Abu Lahab mesti salah. Lah perang saiki kan pemimpinnya ora mesti bener, musuh ora mesti salah. Lha iku sing bedakno konteks sekarang sama konteks dulu. Lan Imam Malik nanti ditanggelti. Ya Imam Malik, apakah ketika kita keluar dari imam itu berarti kita buhot orang yang melawan imam? Dari Imam Malik, nak pemimpinnya kaya Umar bin Abdul Aziz, kowe ngelawan ya buhot. Tapi nak pemimpinnya fasik, kok wong fasik rak musuh wong fasik ben kono ben mati bareng. Dari Imam Malik jare ben kono ben mati napa bareng. Karena kudeta-kudeta dalam sistem mulkan guys, dalam sistem kerajaan itu mesti seperti itu. Bashar Assad yang mempertahankan kekuasaannya, yang pemberontak juga demi akses-akses politik internasional sing mbok kono niate. Tapi sama-sama kowe ngerasa sahid iki ra jelas benere, kowe ngerasa sangit ya ora jelas salahe. Nah dhisik perang daerah Nabi enak, Rasulullah mesti bener, musuhnya mesti salah, enak. Nah, tapi nak kowe daerah wong saiki, masuk kiai lah, kan bingung. Musuhnya yo salat, ya ini yo. Kono yo Allahu Akbar, kono yo. Piye gitu. Cara kowe dadi malaikat, dadi pasit terus piye. Nah kalau seperti itu tidak berlaku ada penyitaan yang menjadi ghanimah atau penyitaan perempuan yang jadi amat, itu tidak mungkin karena ora jelas bener, ora jelas salah. Jadi kados ben sampean roh duduk perkara. Makanya beda ketika Nabi kena khitab misalnya fakulu mimma ghanimtum halalan thayyibah. Harta yang disita dari orang kafir itu boleh dimakan Nabi dan para sahabat halalan thayyibah. Karena harta ini milik Allah dan kembali ke kekasihnya Allah dan pasti digunakan untuk kepentingan agama Allah. Sehingga meskipun dari orang kafir secara lahir tetap ono khitab fakulu mimma ghanimtum halalan thayyibah. Silahkan harta ghanimah itu kamu makan secara halalan. Tapi kalau kita sekarang tidak bisa seperti itu.
Kita dekat orang kafir sampai untuk proposal duit, ternyata kita mudahana sama mereka, kita basa-basi sama mereka. Kadang menjual sebagian kepentingan Islam. Ya itu yang maring haram. Tapi nak balik no, ya mungkin haram juga karena pasti menjadi kekuatan orang. Hingga misalnya ono tukang judi ngalami tembelak kula 1 juta. Gus, kula lagi kepen waras, kepen ngaturi duit jenengan 1 juta. Terus rata tompo. Orang-orang cuma aku mau ngono duit haram. Bareng balik beneran tak gue tombok meneh kan malah repot kan. Karena sing biasa ngelonte misalnya 1 juta tombok beneran rasido kena tak gue tuku neh. Malah repot tuh. Wis tompo wae. Awakno Mustofa anak gelem tak ana Ruhin. Gak gelem neh gue bangun jembatan wis ben. Wis pokoknya penting aja mlebu wetengmu. Sarane ulama-ulama dulu gitu. Kamu nyita itu pakai hukum fikih supaya enggak dipakai orang zalim. Saya ulang lagi, kamu nyita itu niati supaya enggak dipakai zalim lagi. Tapi jangan kamu makan karena kamu takut kemasukan harta nopo haram. Pun niku bener. Jadi sebetulnya kalau betul misalnya ada bandar narkoba memberi uang ke orang kiai atau ke polisi itu boleh nerima. Tapi nerima ini diniati menyita supaya ini tidak ada di siklus kekuatan kefasikan. Tentu nanti ada aturannya, misalnya di kepolisian dilaporkan KPK, kalau kiai mungkin dipakai amal baik. Tapi hukum tetap berjalan. Tapi kalau sudah darani terus haram, nah darani haram berarti kamu membiarkan orang fasik tetap menguasai aset. Paham ya? Mulane ibu Nabi Musa dikai 1 dinar sangka Firaun ditampa. Karena dengan dipakai ibunya Nabi Musa digowong soleh mesti kegunaannya juga soleh. Tapi kalau dikembalikan, nanti berarti dimiliki orang zalim lagi, pasti kegunaannya juga betul. Paham sih kalau maksudnya ini dari Imam Suyuti, wa akhadatha, kenapa ibunya sinten Musa menerima upah dari keluarga Fir'aun, padahal upah ini pasti dari aset keharaman, mergo li annaha malu harobiyin, karena itu dunyane wong kafir harbi. Kalau dikembalikan berarti menjadi aset atau kekuatan keharobian, kekuatan kefasikan. Jadi paling angel ini bab-bab mana kita duwe nafsu. Kita paling repot mari di nafsu. Kumpul wong ayu syahwat, kumpul wong elek nyek jeneng serepot manusa. Dosa tok. Ya padha gedene. Kowe syahwat mek wong ora bojomu ya dosa tenan. Pengen nyek wong untune metu ya dosa tenan. Ya repot. Kumpul wong sugih ketomak itu dosa, kumpul wong cilik nyepelekno dosa. Dengan kumpul roken ora dosa ngono, ya ora gedhe, ora cilik. Tomak ora di dhuwit darane melarat awake lemu. Dadi niku mboten enten dosane blas niku wis aman pokoke niku aman. Mun kula pikir, nek kancane Mustofa cek rawan dosa. Wong ketemu semangat ngenyek. Dadi wis menarik kok gudine niku. Iku rawan dosa ngoten. Dadi ketemu wong sing semangat. Secara Jawa lahirnya gak dikalungi napa? Usus. Jadi wong Jawa nak lahirnya dikalungi usus nang ngger wong napa? Seneng, angger gak kebulet tenan. Iku hebat Imam Suyuti. Jadi dianalisis kenapa menjadi halal karena li annaha malu napa? Harabi. Terus cerita kedua misalnya Nabi Ibrahim. Kabeh nabi ku ana khilaf. Niku rumono tenan nggih. Kula nembe tertarik ngendikan fikih sing nate didhawuhna para ulama-ulama. Imam Bukhari niku gadah bab ning akhir kitab Bukhari jenenge Kitabul Khilaf. Napa Kitabul Khilaf? Khilaf iku rekayasa hukum. Nggih khilaf niku apakah khilaf itu boleh? Jawabnya Imam Bukhari, kowe ora usah takok oleh ta ora, kowe tak critani ngono wae. Wong ndekne ora iso nganalisis itu tuh karena manusia punya nafsu tapi ya duwe kecerdasan. Jare sapa bodoni Nabi atau bodoni? Nabi Ibrahim nggih bodoni, gak bodoni ya repot. Ana raja ning kawasan Palestina niku raja maniak perempuan, angger wong ayu ditangkep. Orang ngono tok, kirim mata-mata khusus ngawasi wong ayu sing melintas ning daerah kerajaane dene. Nek elek kon ngembarno, nek ayu kon nangkep. Wes kondang mulai dhisik ku wong maniak perempuan nggih kadang. Suatu saat Nabi Ibrahim liwat ambek Sarah. Sarah ku ayune ra karuan. Ayu-ayune wong Palestina nggih Sarah. Mergo mulai riyen jan Allah di sunnah Nabi mesti bojone ayu. Terus kiai bebo niru, ya kadang orang sing kesampean, orang sing ora. Nggih, dadi kowe nek dadi kiai iku ya sajane cara sunnah iku
bojone ayu kan. Sajane ta. Iku tapi ku hukum ya. Hukum iku ya kalah mek takdir, paham. Hukum kalah mek takdir. Ya mok sajane ngono. Sarah iku ayu-ayune wong. Wah, pengawale seneng mergo berhasil nentokno raja, wong wedok napa? Ayu. Bareng lapor raja, laqad marrat fi mulkika imra'atun hiya min ahsanin nisa. Niki melintas seorang perempuan yang tercantik sih. Tangkep. Yang tangkep Nabi Ibrahim diceluk, takoki mbek rajane. Man hiya, dia itu siapa? Ibrahim wis pinter. Wong Nabi mesti cerdas. Nak muni bojone mesti dipateni karena problem wong cantik itu pasti nak di bojo, bojone iku problem. Makanya mesti nak aku bojone dipateni kita. Hiya ukhti iku dulurku. Oh dihormati mergo dulur ayu. Wong nak dulur ayu mesti dihormati. Sarah protes. Nabi jibodoni. Jadi pas omong-omongan loro iku Nabi kok bodoni ora. Fa wa ma'ala wajil ardi man aslama ghairi wa ghairuki. Sak donya sing Islam aku mbek kowe tok. Fa anti ukhti fil Islam. Kowe iku dulurku ning Islam. Tapi tetep bodoni deh. Muni dulur. Dihormati Nabi Ibrahim. Muga didulur ayu. Bareng sarape dikeloni raja wau njen keramat terus salat, tiap ape menyentuh niku tangane raja jimbe sampai berkali-kali. Lah raja iki raja geblek tenan. Bareng berkali-kali reso menyentuh Sarah terus tangane jimbe, salak iku jimbe. Oleh nyimpulno kok ngene mbek pengawale. Pengawale don, setan mbok terno aku. Mbok oleh nyimpulno ora ornene ora roh keramat ora roh mukjizat, iku setan kok mbok. Wis bebas. Bareng bebas malah Sarah itu dikai Hajar sebagai kompensasi ini dikai sinten. Ya wis. Saiki pertanyaane yo kudu ditampa. Nek ora ditampa berarti Hajar kembali didikan ala kafir. Nek ditampa dididik ala Ibrahim. Paham kan ya? Nek ana wong rondo ayu seneng kowe kudu mbok tampa. Nak kafir ya, warga nak ora mbok tampa dadi tetep kafir. Tapi nak mbok tampa nasibe luwih elek. Ya wajib mbok tolak. Mergo zaman ora mbok bojo apik, mbok bojo tambah elek. Ya koyo ngono hukum iku ya. Paham ta maksudku? Ya paham ya. Tenan iki hukum iki. Ya mulane ya ana cerita. Dadi nabi ya kadang bodoni, tapi bodone nabi iku mimbabi hasanatil abrar sayyatul muqarrabin. Nek perlu bodoni ya bodoni, tapi bodoni pinter wae. Terus ana ulama darani hakikate ini ora bodoni tapi tauriyah. Tauriyah itu melafatkan satu kalimat yang bias, yang lawan bicaranya mengira iya padahal tidak. Lah iku koyo wahum lahu nasihu. Dulure Nabi Musa itu ditakoki, lho kowe kok kenal? Kok iso milihno cah wedok sing kenek utawa sing dicocoki susune mbek sinten? Musa. Jangan-jangan kowe iku keluargane wong wedok iku. Akhire dekne maksudnya lagu iku orang itu pada keluarga Firaun loyal. Jadi dekne maknane lagu iku kepada raja. Paham ya? Ora kok lagu kepadamu Musa. Padahal pertama maksudnya lahu ya Musa. Orang itu pasti punya niat baik lahu maring Musa. Bareng. Kok kamu tahu kalau dia punya niat baik sama Musa? Jangan-jangan kamu keluarganya. Ndak lahu maknane uning raja. Lah mulane kowe muni saya mencintai dia. Wong wit bojo curiga. Dia iku sapa? Padahal pertama dia maknane cah wedok. Mustafa tahu dia iku sapa? Allah maksud. Mergo dia iku. Mergo nek wong wedok masalah kan. Terus menculot. Siapa maksudmu? Ya maksudnya dia. Lah aku mulai dhisik ku yo do pinter bodoni ku njen kuno. Nggih dadi bodoni iku napa? Lah bodoni sing elek iku nak ngakali pangeran. Iku mau wong Yahudi dilarang berburu dina Setu. Akhire ndekne gawe jebakan jaring dina Jumat. Angger iwak mlebu ra iso bali, jupuke dina Ahad. Dadi gawene Jumat. Ora jipuk, sementing ora Setu. Pangeran dijak khilaf-khilaf tuh kok. Pangeran tetep ra gelem diakali ra gelem. Tapi nek padha menusane oleh akal-akalan oleh asal masalah. Jadi oleh misalnya wong nyangka Mustafa wali benda takzim daripada disangka rak wong elek kowe suudzon, nek nyangka wali. Tapi nek nyangka wali keduren ya wis
keberatan ya pokoknya orang ngono orang ini penting dadekno wong napa Gusmu. Lancar wong kuno kan ngono. Jogeman nyepelekno pengemis iki soe Nabi Khidir. Sakjane sakake Nabi Khidir. Wong kok nasihat wong kuno-kuno ngono jogeman nyepelek pengemis. Nak menawa iku wali utawa nabi. Sakake mbek Nabi Khidir apa sini. Tapi barokah paham iku nak ana wong pengemis wong terus nyepelekno mergo wedi nak Nabi Khidir. Lah Nabi Khidir kayak duit Rp200 tapi lumayan niku ketimbang muni elek terus nyepelekno wow ya semua akal-akalane wali-wali dhisik ya semua tapi kok akal-akalan apik ya semua mulai dhisik wong kudu nganggo akal mana anggere wong khusyuk ora pati akal wong kudu beling sithik-sithik mulane ulama mesti ana belinge mergo diwarai khilah diwarai napa khilah iku akal kabeh nabi yo ngakali nak ngadepi wong kafir gua masyhur sama tak ceritani ini ben roh tenan. Perang Ahzab itu perang yang enggak mungkin dimenangkan umat Islam. Jenenge perang Khandaq. Perang apa? Khandaq. Ahzab itu jamaknya Hizbin. Hizbin itu pasukan, kalau Ahzab beberapa pasukan. Ini ruangno tenan. Mekah tok Madinah itu 460 kilo, sinten? 460 kilo. Kaya apa aduwe pakai unta. Nabi dikepung wong kafir Mekah, Nasara Najran, Yahudi Bani Quraidah, mbek Yahudi Bani Nadir. Ada 4 kekuatan besar sing mau menghancurkan Nabi. Dan Nabi mati itu sudah kebiasa dari Nabi tenangnya. Gimana kalau menurut Anda kita ngadepi Ahzab? Saya ingin rebukan sama Anda, sama kalian. Walhasil dari Nabi mati ya wis enteni ning omah. Walhasil Salman Al-Farisi usul supaya dibikin Khandaq. Khandaq itu satu parit luas yang ukurannya jaran terbaik tidak bisa menculot. Nabi ya setuju, masuk akal setuju. Bareng supaya hari ke-16 nopo 26 sudah berhari-hari dikepung wong kafir. Bani Quraidah dengan Nabi itu hanya berjarak sekitar 6 kilo, enggak sampai. Ingat ya, hanya sekitar pinten? 6 kilo. Mas'ud bin Nu'aim bin Mas'ud. Nu'aim bin Mas'ud itu pun Islam. Dia ini teman dekatnya orang Yahudi, ya teman dekatnya orang kafirku Quraisy. Marani Kanjeng Nabi. Ya Rasulullah, keadaan begitu buruk bagi Anda dikepung berhari-hari tidak bisa keluar dari Khandaq. Dan saya ini sudah masuk Islam tapi enggak ada yang tahu kecuali saya dan Allah. Jadi Nabi, yo sapi iki ora usah ngetokno Islam. Kula akalane ya Rasul, yo nak akali yo ora apa-apa. Nawani dhewe jenenge Nu'aim bin Mas'ud itu tukang akali. Ya Rasulullah, kula akali nggih tiyang-tiyang kafir. Iya aja. Nabi ngendikan iya perang ya akal-akalan dari Nabi. Final harba khit'ah. Jenenge perang yo akal-akalan. Tenan. Pertama itu marani sapa? Marani Abi Sufyan. Zaman itu Abi Sufyan cek kafir. Abi Sufyan bapake Muawiyah. Iki bapake Umi Habibah sing digarwa sinten? Kanjeng Nabi. Jadi Kanjeng Nabi yo garwa anake Musa Umi Habibah putri Nabi Sufyan. Dulure Muawiyah Nabi ipene Muawiyah. Sayyidina Ali mantune Nabi, Muawiyah ipene Nabi. Ada kowe ndak bela Sayyidina Ali anti Muawiyah, lha mangsa Muawiyah sapa ngipine sinten? Aneh-aneh kowe. Muni ra melok-melok malah penak. Mbok mergo ora paham, mergo piye pokoke muni ra melok-melok. Abi Sufyan ngomong ngene, ya Aba Sufyan. Kamu tahu kan saya ini orang yang mencintai Anda. Ya, saya tidak akan curiga sama kamu. Wong kudu diutak. Kowe iku goblok tenan. Goblok piye? Anda ini yang cerita ke siapa orang Bani Quraidah dulu. Raja Bani Quraidah ngomong, kowe kok nganti wani perang perkara nomor. Saya didukung orang kafir Mekah. Mereka semuanya ke sini dan perang ini pasti kita menang karena enggak level jumlahnya ada banding. Raja Bani Quraidah ngomong, kowe oleh goblok kowe ora diaturan, goblok sing pantes. Tapi ya, wong-wong iku nak berperang menang terus mulai. Nak mulai kita tetap tanggane Muhammad dan para kanca-kancane Muhammad. Ashab itu ya kanca. Mesti dendame ning kowe. Jangan iya. Karena orang Mekah itu 460 kilo. Mereka ngeluruk ke Madinah. Setelah perang menang kan mulai. Dendamnya Muhammad dan teman-temannya pasti ke kamu. Mulane itu diakali tok. Ojo gelem. Wah, kurang ajar Abi Sufyan jare raja sinten. Bani Quraidah. Bariku sisuke ku dina Ahad, dina Setu, dekne ngerti. Dadi bodhonine Jumat sesuk iku Setu. Moro Abi Sufyan. Kowe iku diakali tok mek wong Bani Quraidah itu. Dekne rawani perang pancen rapati niat.
Mulane dulur-lur, agak jelas akhirnya. Jadi Abdul iya, angen-angen ra jelas. Nak pancen niat perang tenan sesuk jak perang. Nak pancen gelem yo loyal tenan, nak ora berarti pecundang. Yo, warani absesan warani. Wah, ra jelas sesuk perang. Wong Yahudi terus sesuk iku setu. Hari yang kita hormati itu gak ngergani agama, itu tukaran dewe. Barokahe diakali sinten Nu'aim bin Mas. Jadi ngakali itu ya penting. Tapi ra usah diwarai, mergo wong-wong wis pinter. Mulane ulama tetep ra perlu nglegalno ngakali, mergo ra usah diwarai wis do. Cuma dasar wong ra saleh ngakali ini kanggo kepentingan dunya. Nek wong saleh nggo kepentingan agama. Tapi gak mungkin kita ngajari ngakali ku apik, Jung. Kan ora mungkin. Hukum ya kena diakali. Ben ape di wedhus 40, kepengin ora zakat, setahun kurang sedina 11 sito. Utawa dol wis ora wajib mergo mok 30 song. Tapi jare pangeran sampean sing jenis ngene iki mlebune neraka diadai tong. Terus dilebokno neraka. Nek takoki lho Gusti salah saya apa? Enggak salah. Saya juga enggak masukkan Anda ke neraka. Mau ngelebono tok. Kowe ngakak. Akal-akalan mbek pangeran tetep menang. Lane ngakali sing ra oleh ngakali napa? Pangeran. Nah padha menusane ya oleh. Asal kanggo kemaslahatane aku. Iku riyen ya dadi Nu'aim bin Mas'ud iku sahabat sing diolehno Nabi ngakali. Mergo perang mesti akal. Kaya Rasulullah badhe hijrah saking Mekah teng Madinah. Niku misale Madinah iku Banyumas. Niku Nabi mlayune ning arah Surabaya. Akhirnya musuh-musuh iku ngejar ning arah Surabaya. Padahal Nabi arahe maro Banyumas. Jadi Nabi mencitrakan seakan-akan ndak ke arah enggak ke arah napa? Madinah, tapi ke arah perbalikan. Padahal Nabi menuju Madinah. Nabi secara lahir nggih ngakali. Andai kan Nabi gak ngakali mungkin sudah dikejar malam itu. Nabi badhe miyos ya maca donga ya nubuwah. Sayyidina Ali kon nganggo kemule ben wong kafir fokus nganggep Nabi masih di situ. Ternyata Nabi sudah keluar bareng wong kafir ger nginceng, oh masih. Dinceng nek masih. Bareng esuk didelok jebule Sayyidina iku ngakali to. Ya ngakali. Lah saiki wong saleh iku wong paling ra pinter ngakali. Ngakali bojo lho ora iso. Wayah ya konangan, kere ya konangan. Kekurangane yo. Nah iku innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kudune wong saleh ya pinter. Ngakal. Kayak kiai kan pinter ngakali bojone bebo lunga. Sawangane kan duwe aktivitas padahal wong dolane kanca-kancan. Wah, curang. Ya tapi ku luwe apik dibanding omah tukaran ada silatur. Oke. Lah anak bejo ya tok rezeki, anak bejo ya wis sesuk. Iku yo ngakali tapi ngakali apik. Abu Bakar ge sahami, masyhur. Abu Bakar ketika nggawa donya akeh niku abahe niku wuto, abiku Khafah niku wuto. Ditakoki mbek bapak Abu Bakar, donya sakmenaki mbok gawa iku sing mbok sisakno kanggo keluarga niku apa? Kantong sing biasa dicekel bapake ora digawa. Padahal isine wis watu, cekel. Ya dekne ra bodho sing mbok tinggal napa iki sing kula tinggal. Ya wis akhire bapak ya wis nak emas sing akeh iki. Padahal digawa hijau. Mbok arani ngakali ya ora ndekne mau ngomong niki sing kula tinggal kan ora muni niki sing nyukupi. Namuni niki sing teng kantong niki sing nyukupi keluarga kliru wong watu kok nyukupi. Tapi nak muni niki sing kula tinggal, pancen ditinggal wong pancen ora wong watu kok digowo. Tapi aja terusno lho ya. Temake tak critani ya. Dadi wong iku kudu ana cerdas. Umpama Nabi Ibrahim muni iku napa? Bojone mesti dipateni. Mergo wong ayu iku probleme bojone. Kaya cerita-cerita pendekar ana sinden ayu mesti dipateni mbek raja-raja mergo bojone. Dhisik cerita dhisik raja-raja dhisik wae ra sapa ya ora usah tersinggung. Wong senam kok GR. Iku cerita kuno, ora cerita saiki ya ngono. Dadi Nabi Ibrahim muni sinten? Niku. Lah padha Sayyidah Maryam ibuke sinten? Dulure sinten? Nabi Musa. Nah ibuke Musa rata-rata lama darane jenenge Yohanes. Niku ibuke sinten? Nabi Musa. Ana ditarani Asia yang padha ora KTP-ne sebab kono. Pokoke jeneng-jeneng wis khilafe kathah. Dulure sinten?
Dulure sinten? Musa. Iku oleh ngomong ora kok muni ngene, saya tahu ibunya sehingga pasti susunya diterima. Oleh muni bulet. Saya tahu keluarga yang susunya cocok dengan kepentingan dia. Bareng orang itu didatangkan ternyata cocok tenan. Mulai curiga keluarga Fir'aun. Jangan-jangan ini ibunya, ini saudaranya. Kok kamu tadi muni cocok dengan dia? Maksudnya cocok dengan yang diinginkan Fir'aun. Padahal dia pertama muni dia maksudnya Musa. Tak wari. Jadi ilmu ngakali ono silsilah. Paham ya? Ilmu ngakali ono napa? Ya semua ono pengen wong alim ya kudu ngakali, tapi sing ngakali sing apik. Misale kok wong alim ketus kulon ketok seneng terus. Kok nek ra ketok seneng sampean mungkin merasa kurang apane Gus kok ketok ngaji kok ngeluh, malah repot to. Akhirnya ketokno seneng, jebule diparingi pangeran seneng tenan. Ane kira usah nek ngaji bebo nangis ngene-ngene, malah umatmu kepikiran ku mikir apa kok nangis. Iya nak mikir dosane. Lah nek misale mikir dosa, guru jadi dosane akeh malah repot. Wis biasa ya so aneh-aneh wae. Paham gitu, terus ilmu niku kata, ya ilmu ini napa? Lah pangeran nak ambek wong saleh iku nak ngakali dibela. Wong pangeran, yo lah wong pangeran. Nabi Ayub niku wong saleh. Wong saleh dicoba pangeran nate sugih, jaya jatuh terus gudiken. Jarene terus dibuak ning pojok napa? Kampung. Sampai uangku mampu jarene tapi nah niku ora wajib percaya temen nganti gudiken. Ahli sunnah itu menolak cerita sampai berlebihan. Sing jelas loro lah. Loro dikucilkan itu sing mujma' alaih, tapi kalau sampai gudiken terus dari apa uget-ugete di resiki kok dibalekno meneh mergo kuwatir apa nentang kodok koda. Tapi cerita-cerita di kitab sampai seperti itu. Bojone Nabi Ayub ku ayu-ayune wong. Pak baleni malih mergo kabeh nabi iku bojone ayu. Ya mesti rambuté apik. Dadi dhisik bakas bojone Nabi Ayu iku nganti ya rambuté apik. Ora ana bojone Nabi rambuté keriting kruwul mboten. Wah apik. Lah niku ketika bojone diasingkan, Nabi Ayub napa? Randok niki kaidah lho ya. Kabeh nabi bojone apa? Ayu. Utawa tahu diboyai ngono. Ya ora ono tahu barang gak ono. Rambutnya saya. Tiap hari itu dekne nutu kerja nggo biayai Nabi Ayub. Paham ya? Suatu saat khilah kerja iku wis ora iso. Delala anake raja iku seneng rambut pasangan. Dituku larang ana rambut pasangan, terutama sing apik. Satu-satunya jalan bojone Nabi Ayub adol rambut mahkotane ini. Mulane aku tak bakal yo ayu yo rambuté. Wargane larang. Tapi resikonya Nabi Ayub budiken lah, di bojo gundul ya rasa seneng, paham lah ya repot. Mulane ki dadi wong alim ben roh crita iki, paham ya, mulane wong aja kotok nemen-nemen. Didol. Bareng didol untuk duwe akeh Nabi Ayub ya menungso ya curiga, kowe iso duwe akeh iku piye? Wong kowe ra merga, cerita. Iku mahkotane rambut didol putrine raja sing seneng rambut palsu mergo rambuté elek. Pangeran ya desain ngono putrine raja ben rambut elek ben tuku. Muga didesain putrine raja rambut apik kan ya ora tuku. Utawa bojone Nabi kok kriting kruwul ya ora payu. Lah ya mlane ora ana cerita bojone Nabi kok kriting kruwul, paham kan ya. Dadi iki kudu roh. Tapi kowe ora usah maksa di bojo ayo wong kira Nabi kan ngono. Dadi ya wis ora tampa takdirmu ae. Ambek nyesal mesti tampa ambek nyesal. Dit Nabi Ayub duka ngamuk demi Tuhan nak aku mari kita bedheti ping 100 wong kok ora nurut aku melarat siap nabi tapi dari bojone aku ya dolim ro bojoku gak mangan kok ora duwe ikhtiare nabi ya ikhtiare bojone nabi tentu yang halal rupa-rupane adol rambut ning gone cah wedok sing haram kan misalnya adol diri atau iki adol rambut ning cah wedok. Rambutnya ya kena didol mergo ora kriting. Paham kan ya iki Pak Bolan kala ini. Rambutnya ya kena didol mergo ora kriting. Paham ya. Wes wala-wali zaman sabare Nabi Ayub diapresiasi pangeran. Diparingi mari. Diparingi mari dekne kadung sumpah kudu tetep bedheti bojone ping 1. Allah gak terima. Piye-piye sumpahe Nabi Ayub ya salah. Meskipun cemburu, dia kan terbawa cemburu.
Wong kok di bojo gundul misalkan kan ya ora enak. Nah, bojomu ora gundul selek iku ora masalah. Akhirnya pangeran nyatane ngongkon ngakali. Allah bener bojone Nabi Ayub direwangi ngono demi sinten? Ayub. Nah dibedheti ping 100 kan enggak fair, orang baik, punya niat baik kemudian harus mendapat hukuman. Itu enggak fair. Ayub sebagai nabi nyulayani janji juga enggak fair. Jare pangeran Nabi Ayub diwarai. Ngene lho yo gampang. Kowe gawe bedhetan 100 taleni. Terus sabut no pisan, anggap pepeng satu. Piye ge jajal. Pangeran yo marahi. Nabi Ayub oke ditakoni. Mulane wakhud biadika dikhsan fadrib bihi wala tahnas inna wajadnahu sabiran ni'mal 'abd innahu wakhud biadika dikhsan. Wis ngene ae. Kowe gawe, kowe mau niat bedheti mbek apa? Misale mbek sapu utawa mbek apa jenenge sodo. Ping pira? Ping 100 ya wis gawe sodo 100 ditaleni. Dibedhetno pisan mino kok anggape bedhet ping 1. Ane kadang wong toreko rada niru iku. Muni wiridan 10.000 tasbih ser bar. Atekno. Nak ngono ya akeh tunggal. Aku dhisik ora percaya. Kok ono wong wiridan sewengi 10.000 bar tak delok. Ya, tapi aku wong alim yo duwe sanate yo ro. Wah yo. Ngono iku yo ana ilmune, Pak. Ngono iku yo ana. Ya sampeyan aja takok. Lah kok jenengan ngakali kula ta ora ya ora ora. Pokoke ngono. Lha iku nunjukno ngakali kadang ya dibenero pangeran. Iku ngakaline Nabi Ayub warane. Warane pangeran. Akhirnya Nabi Ayub ya ora melanggar sumpah. Bojone sing mestine ora salah ya ora perlu untuk bedhetan ping 100. Padha penae. Rambut dukulna ya ayune kan dasare wis ae. Tapi nak rambut keriting tukul kan keriting meneh. Lah yang mulane balena ora ana critane nabi kok bojone elek. Lah wong saleh iku ya bojone rata-rata ayu. Qabil nganti mateni Habil mergo iri, Habil wis saleh bojone ayu. Iku nunjukno kunane kuno iku agar kiai wong saleh rata-rata ya bojone. Tapi iku mok hukum, enak takdir. Paham gitu. Beda takdir iku. Beda. Lah wong nak napa takdir mlebu swarga. Paham ngene, nak napa takdir mlebu swarga wis tampa wae. Ben mlebu napa? Swarga. Aja kok terus ya di bojo ayu Gus tapi ya duwe bojo elek ora iso. Gak kuat. Dadi tak warai ya. Dadi kena apa kadang nabi donya mangan donyane wong kafir iku khilah. Ngene iku napa? Khilah. Bentuk penyitaan. Iku khilah dari menyita potensi itu dipakai kekuatan kekafiran atau kefasik. Paham ya? Jadi misalnya orang fasik apa nembak uang, kowe ngerti nggawa senjata. Rukin wajib nyolong senjata iki. Ora kok mungkin wajib. Mergo nek ora dicolong dienggo kedoli. Nah tentu supaya Rukin gak kriminal gampang tuh dilapor polisi. Pak saya tahu betul orang itu punya niat membunuh kiai itu. Padahal kiai itu orang baik. Tolong ini tak sita wajib. Karena dengan dibiarkan berarti membiarkan potensi itu terjadi. Paham ya? Tapi kayak bari kira usah terus nyolongi di sing potensi fasik tak colongi. Ono Cina di mobil tak colong, nak tanggo aku nggo pengajian nek iku dua. Ya kasus anggone kasus. Orgo dhisik iku nabi mesti benere, wong kafir mesti salah. Lah saiki wong kafir di dunya mergo mergawe, kiyaine nyita mergo kesuwen melarat bosen terus nyita. Motive kok ora kok nyita, bosen melarat. Yo repot nak ngono yo repot. Wah zaman akhir ora kena dikiasno zaman nabi, nabi mesti benere, musuhe mesti salah. Jadi pangeran yo kondang tenan. Jadi kadang nabi sira ngakali yo diwari ngakali, mau kaya nabi sinten? Ayo wa khud biadika dikhsan fadrib bihi wala tahnas. Wis ngene yo kowe tetep nuthuk bojo ping 100 tapi ora usah bedheti ping 100. Cukup lidi 100 bundeli terus bedhetno pi anggap ae ping 100. Mane maca tasbih ping 10.000 wis fer. Pasirku. Baru semetu aku. Mau Mas, jare wiridan empun. Cepet. Boleh carane ngene iku. Sedaroh nang Mas. Aja melo-melo Mas. Panjen sampai saat ini jadi perdebatan ulama. Nggih, tapi sekira sampe melo-melo iku urusane ulama.
Nggih, urusane napa? Ulama. Jadi akhirnya Sayyidah sinten Maryam sing dulure sinten Musa. Ya gawe kata-kata bias, tak tunjukkan keluarga yang susunya itu baik. Orang kok muni tak tunjukkan ibunya, karena kalau menunjukkan ibunya nanti akan menjadi masalah. Tapi kalau usah ngono kan, ngono roda aja terus kok rono kan, niki Gus mucal niki Gus bina, apal dicari bina. Wong nek saleh tetep keliru, mergo glagate wis sahabat to. Tapi asane jek iso ngelak. Iki ora apal tapi napa? Bina. Bina opo? Semoga wong ra saleh iku mencurigakan. Dadi paham, dadi kathah cerita napa fatonae kecerdasane para nabi. Kados wae nabi ngolehno sinten Nu'aim bin Mas'ud nglakoni rekayasa sing dadekno wong kafir kocar kacir. Kula terus nggih. Wa akhadatha li annaha malu harabiyin. Fa atat bihi Fir'aun. Li annaha malu harabiyin. Fa atat mongko nggawa sapa sinten iku Musa bihi kelan Musa Fir'aun ing Fir'aun. Faturabba mongko din rumat. Fatarabba indah. Utawa faturabba mongko din rumat sapa Musa, apa ibu Musa lan Musa intahu ana ing sisine Fir'aun. Dadi barang wis gedhe fa'atat mongko nggawa sapa umum Musa pamen keliru wae umum Musa bihi kan Musa Fir'aun ing Fir'aun. Barang wis gedhe iso napa? Mau kan disusui sampai napa? Disape. Barang disape sesuai perjanjian dikembalikan. Lah gara-gara dibalekno kesane ibuke iku bener-bener gak ibuke, nek ibuke kan gak tega dikembalikan. Nah, ibu Musa ya bawa orang anaknya ini loh, anaknya jenengan tak balekno. Ya, tambah yakin nak Fir'aun ada hubungan darah lagi-lagi yo ngakali. Tapi Nabi paling pinter ngakali Nabi Sulaiman, wis juara kan. Oh juara ngakali itu. Tapi wong Nabi bener, itu kan masyhur itu. Ada dua wanita kembar, dua anak yang masih kecil, sehingga anaknya itu ya kembar. Karena tak cilik raine kan gak jelas. Misalnya cilik Rogen Mbak Mustafa kan podo imute. Misalnya itu. Saiki wis ra iso kebayang wis. Wis gak blas wis gak imut blas. Amit-amit kan itu. Lah itu cilike kan podo imute misalnya Rogen Mbak Mustafa. Ketika yang satu dimakan apa? Dibun serigala utawa macan. Sing kabira niku sakjane iku selamat anaknya. Walhasil sing sitok mengklaim yang dimakan tuh anak kamu, anak saya selamat. Wes melapor ke Nabi Dawud. Dawud itu bapak sinten? Nabi Dawud wong lugu ketika ada penjelasan yang meyakinkan ini anak saya yang dimakan anaknya ini. Berarti ini anak saya. Sampai Nabi Dawud, ya sudah enggak apa-apa, selesai. Bareng metu dari kerajaan. Pas itu Nabi Sulaiman umurnya 13 tahun. Terus jari Nabi Sulaiman, gimana keputusannya dikekno niki? Jari Nabi Sulaiman, kalau saya hakimnya keputusannya tidak seperti itu. Nabi Dawud dengar komentar Sulaiman. Nabi Dawud sudah mendapat ilham bahwa anaknya lebih pintar timbang dia. Ya sudah, kamu jadi hakimnya. Akhirnya supaya adil, anak ini mau saya potong jadi dua. Ya pedang betul. Pas sampai dipotong jadi dua, yang satu jerit-jerit, jangan. Itu anaknya dia. Tapi jangan potong. Akhirnya sing nangis jerit-jerit diputuskan ya berarti ke ibu. Mosok ana bocah apa dipotong wong tenang ae mbok elek iku. Nah, dia manfaatkan psikologi seorang ibu sejati. Lah sing sitok tenange kan. Berarti sing tenange kan muni potong karepmu kono ora anakku wae kan. Artinya Nabi Sulaiman ngakali ta ora? Ngakali karena dia sebagai nabi tidak mungkin motong betulan anak. Kata cerita wingi lah Bu Hanifah ngakali setan itu penting. Kalau anak wingi pas ngaji akad sore cerita, kalau mau kitab, ini tentang kitab tenan. Ono wong kelangan emas, jadi wong itu kedonyan medit, emas itu dipendem, bisa rano berangkas, rano. Bareng ono lali neng di. Takok Abu Hanifah, ya Abu Hanifah, kalau nu mendem emas tapi lali. Jadi Abu Hanifah ini tidak masalah fikih, saya tidak bisa. Maksudnya nggak masalah halal haram, tapi saya punya saran. Nggak begini kita tahajud. Tenan, tahajud. Ini rakaat itu 10 beberapa rakaat tahajud. Lagi rakaat eling masih didakok endi.
Isuke kodo Sulaiman, piye mpun eling. Ya aku wis ngerti. Kalau Anda tahajud pasti setan kepen godho kuwi nek eling pangeran. Dielingno donyamu. Lah dekne terjebak akhirnya ngilingno donyamu. Akhirnya donyane kecek. Jadi setane kakalan mergo dekne nggodho wong salat ben ra eling pangeran eling emas. Bareng eling emas saiki kok kasil kajate eling panggonane. Lah jare Sulaiman, saya sudah menduga pasti setan menggoda Anda dengan mengingatkan emas iku ning ndi. Nah, mediane apa? Kowe mbok salat ya, wah salat lah setan digodho. Mulane jare wong pinter-pinter ulama Abu Hanifah, setannya kena diakali. Berarti sing terakali sapa? Nanti kena duit melali kan budak kok di sholat tahajud. Engkau ora terus eling, nak jebule njer wis entek. Dadi ora ilang pancen wis. Jadi Abu Hanifah wong kok pinter ngono, setan wae kena. Kau ngerti teori ini kan gitu, nak nong sholat mesti setan itu godho ben ra eling pengiran dieling nodonya. Ya lagi-lagi ngakali itu boleh. Ya khilah jenenge napa? Ya kata lah cerita itu. Cerita kedua itu Nabi Sulaiman nate ada satu peristiwa di kampung beliau. Ono bocah radi cara saniki radi terbelakang diperkosa 4 tokoh. Tokoh itu ora kudu kiai, ora kudu pejabat, pokoknya tokoh. Terus lapor ke Nabi Dawud. Jadi Nabi Dawud itu lugono. Mulai mending ini. 4 tokoh yang tersangka itu mending ini. Paling di apa jenenge dikangkangi asune. Jadi 4 tokoh sepakat kok nak ditakoki. Kan bocah iku kan ya biasalah antar perempuan kan terindikasi nek iku wis ora perawan, wis ilang perawane. Itu kalau antar perempuan kan tahu. Ada kena apa bocah iki kok ilang perawane padahal urung rabi dadi gosip. Yang tersangka itu 4 orang. 4 orang ini bersepakat nanti kalau ditanya Nabi Dawud bilang cah iku sing metengi iku asu. Napa? Asu ya asu kalbun tenan. Karena orang 4 ini meyakinkan Nabi Dawud percaya terus keluar. Nabi Sulaiman tahu. Wah itu kalau saya hakimnya pasti tidak seperti itu. Akhirnya Nabi Sulaiman gawe sidang terus dipanggil satu-satu. Sing metengi cawe wedok iku sapa? Asu Man Sulaiman. Ning cilik Nabi Sulaiman. Rupane piye? Abang wes saiki di singkirno di karantina sing bar aku di karantina. Dicelok nek. Sing metengi sapa? Asu rupane ireng slebok. Sampai 4 itu beda-beda. Ya ora ono sing muni ungu mesti dhewe. Ora mungkin ora asu kok ungu. Tapi dari 4 itu akhirnya Nabi Sulaiman wah berarti bohong tenan. Akhirnya bareng papat didadekno sitok. Kamu tadi bilang apa? Abang, kowe mau bilang apa? Ireng. Kowe mau bilang apa putih? Wah, mesti Anda ini bohong. Ngasune kok beda? Beda-beda. Oh, dirajam akhirnya. Lagi-lagi barokah ngakak. Jadi integrasi sitok-sitok itu penemune Nabi Sulaiman. Polisi kudu bayar royalti ning Nabi Sulaiman. Iku hak intelektuale ning Nabi sinten? Lamlane ning Quran ono fafahamnaha Sulaiman wa kullan atainahu hukma. Nak masalah pinter, itu pinter Sulaiman. Mulane wa waritha Sulaiman Dawud wa qala ya ibn nasu allimna mantiqat thairi wa utina min kulli. Tapi saat terus saya terus fafahamnaha Sulaiman. Tapi kalau masalah kecanggihan hukum luwih gampang pinter Sulaiman. Nabi Dawud senengane wiridan, tapi rapati pinter. Sulaiman pinter tapi rapati. Akhirnya terus ditiru nganti saiki. Wis lah kowe yo ora pinter ra wiridan. Lah wis. Iku salah-salah wong yo ora pinter. Ora wiridan. Iku ora ono sanate. Kadang-kadang wong udah kurang ajar. Gus Fai ora tau wiridan. Aku ora wiridan jek ono pintere. Lah kowe malah ora wiridan. Ora pinter. Bareng wiridan pisan sret terus bareng. Nah, iki wis mulai. Iku ilmune apa? Wa khud biyadika dikhsan fadrib bihi wala tahmas. Fa'atas bihi fir'auna. Fa'atat mongko nekakno sapa Ummu Musa bi ing Musa Fir'auna ing Fir'aun. Faturab inta. Mongko den rumat sapa Ummu Musa lan Musa inta ana ing sandinge Fir'aun. Nah, sampean kepen rujuk ning Musa tok ya. Fatarabba mongko karumat sapa Musa inta ana ing sandinge napa Fir'aun. Wis pokoke sami mawon.
Kama qala ta'ala kaya oleh dawuh sapa ta'ala hikayatan khale nyritakno anhu sange Musa fi surati syu'ara ing dalam surat syu'ara dawuh Allah nyritakno omongane Firaun hikayatan krana nyritakno anhu sange kauli Firaun nggih fi surati syu'ara Firaun ngomentari Musa sebuti alam nurabbika fina walida walabista fina min umrika sinin. Ketika Nabi Musa dakwai Firaun melehno ngeten. Alam nurabbika ana ta orang rumat ingsun ka ing sira fina ing dalam lingkungan kita walidan ing dalam wektu cilik. Sa Musa kok ngandani aku piye wong cilik tak rumat. Walabista lan manggon sira fina ing dalam kita min umrika sange pira-pira umur sira kowe manggon ning omahku ning istanaku sini nak ing pirang-pirang taun niku pangeran koyo ngono Musa iku mestine sok ben musuhe Firaun jarene pinter cerdas kebodhon ngrumat calon musuh iwak mempermalukan Firaun to dekne iku gawe kebijakan nyembelih Bani Israil ben radhi Musa malah hakikate ngrumat Musa iku geblek ta geblek. Jadi pangeran nak mempermalukan Firaun itu Firaun goblok-gobloke wong, ngrumat wong sing sok ben dadi musuh. Paham ya? Dadi wis ngeri tenan. Mulane bojo kudu dadekno swarga, paham ya? Nak kira dadekno swarga berarti ki ngrumat wong sing dadekno kowe mlebu neraka. Mulane kowe ambek bojo sing apik ben dadekno kowe swarga. Nak nanti dadekno neraka berarti ki ngrumat wong sing dadekno kowe mlebu. Ya kowe dadi wong saleh ben bojo nglayani wong sing dadekno mlebu swarga. Nek ora berarti bojo nglayani wong sing dadekno mlebu neraka. Mane pasangan suami istri kudu padha-padha pasangan apa swarga. Iso ganteng bareng mbek ayu utawa ganteng mbek elek pokoke selang-seling. Sementing pasangan apa? Itu kan masyhur. Nabi nate ngrawek nekano cah lanang elek mbek entuk cawe wedok ayu. Tapi Nabi ngendikane cah iki pasangan swarga, pas mangan takok. Mas kowe kok roh? Kowe roh kena apa Nabi darani kita pasangan swarga? Gak roh Dik. Mergo Mas kena roh aku lem syukur ra karuan. Iku dadekno kowe ahli swarga. Aku nek ora sampean ngempet sabar. Ngempet sabar yo dadekno swarga. Jadi oleh kombinasi syukur mbek napa? Sabar. Tapi nak podo sabare ora roh. Misale sing lanang elek, sing wedok elek. Terus podo sabare. Iku kuwate mbok ora roh, ora ono hadise ini. Dadi pasangan surgawi iku iso ganteng mbek ayu utawa ganteng ambek elek utawa elek ambek wis pokoke ngono lah iso kan. Wis praktekno dhewe lah mbok ngono pokoke. Walamma balagolan semangsane tumeka sapa Nabi Musa asyuddahu ing umur kuwate Nabi Musa. Wa te umur asyad iku salah sunatan, iku umur 30 tahun aw salah suntotel. Jadi umur sing dianggap kuat, fisiknya kuat, uteknya kuat, prima iku 30 tahun utawa 33 tahun. Kuat lho nggih. Tapi kalau kearifan mungkin dimulai 40 tahun, tapi kalau kuat klimake puncak pas kuat-kuate iku cara 30 tahun utawi 30 tahun. Wastawalan wis stabil sapa Nabi Musa, istiwa man stabil. Bala kok tegese tumeka Nabi Musa arba'ina ing 40 apane sanatan, apane taune. Ketika Musa sudah kuat dan sudah stabil pikirannya, perilakunya yaitu sudah umur 40 tahun, atainahu hukma wa ilma. Ataina moko paring ingsun ing Musa tak paringi hukman ing pinter gawe keputusan hukum. Hikmatan tegese hikmah wa ilman lan ilmu. Maknane ilman iku fikhan tegese kepinteran fidini dalam agama. Jadi ciri utama Nabi ya alim fikih. Mulane ciri utama ulama ya alim fikih aja kok iso wiridan tok tapi ora roh hukum halal haram. Jadi ciri utama warasatul anbiya kudu wa ilman fikhan fit dia juga cakap dalam hukum napa fikih. Qabla ayyab asa atau qabla ayyub asa sedurunge ento den utus sapa Musa den utus nabian khalid dadi nabi. Dadi Nabi Musa niku diparingi alim sedurunge dadi nabi ya wis alim wis pinter. Wa kadzalika lan koyok mengkene kama jesina. Koyok oleh males ingsun hu ing ikilah Nabi Musa. Nat si males ingsun al muhsinin ing pira-pira wong sing lakoni apik li anfusi maring awak dhewe al muhsinin. Dadi kowe nak nglakoni salat berarti ngapiki awakmu dhewe mergo dengan salat berarti kowe ndadekno awakmu layak mlebu napa swarga. Kowe sayang bojo yo ngapiki awakmu dhewe. Baru kowe mbok sayang kono akhire sayang. Jadi sebetulnya kabeh amal apik iku mesti balik ning awake napa? Piyambak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.